Lagi Cete. Caleg Ngadirgo ya Mas? Nggih, kilo Pak. Ngadirgo. Meter 3 meter. 3 meter. Iki. Iya. Mas Fajar di Ngadirgo. Iya. Di sebelah timurnya lapangan Ngadirgo guys. Mas Fajar. Fajar ini ukuran sendaren berapa Mas? 3,5. 3,5. Gapangan apa Mas ini? Pegon. Sendaren dari pita ya Mas? Iya Mas. Pita kain. Ukuran layangan berapa Mas ini? 1 meter, 2 meter, 1 meter, 1,5 meter. Kabutan Sawangan lo kek. Lampunya dia namanya. Mas Edi. Ukuran layangan Pengulan. Nah ngaruh olahraga nang kene. Batuk vegetasi. Kurang Sawangan. Kurang Sawangan. Koyo. Manane. Diot tembusan kapok ning tanggan nang sini. Pestane pendi yo. Mas Manang, Pak. Jenenge apa Mas? Garuda. Ukuran berapa? 1,5 meter. 1 meter, Pak. 2 meter. 2 meter. Sendarannya berapa? 3 meter. Loro 70 ya, Pak. Yo. Meter. Siap. Anginnya apik wae. Kayak kok jelenteng kok. Lah, dot. Bisa medot. Apa tatap ngarep kuwi ini kan? Yo. Dadi. Set.
Jadi mabuk. Celup. Jagongku bro, remuk. Weh. Rek rono ke piye?
Kan ada rene kan. Kan ini. Mas Eting. Mas Pendi mang Eting wis nek Garuda kok. Oh iya. Vespa bisa terbang. Steady. Anu sambat tangan dulu. Mundur ae. Mulur. Sakilan tenan iki. Oh, sakilan. Nanti cete. Ini mana aku di Sawangan ini? Iya. Bebas mana ngecuk, bebas mana ngecuk, bebas mana ngecuk. Bebas mana. Berapa? Lucu. Mudun ngisi bensin. Enggak. Bisa sih. Rito. Ah, mantep nih mah. Ini paling viral 100. Wih. Iki werae iki. Wis pane iki. Bisa. Ini kan oke. Kamu tak mesti. Ojo gede lho, Cek. Ngarep iki lho. Wong nyambut asale dhuwur wedhot to, Mas. Repot. Beteh ngeting. Yo. Yo.
Wah. Tak sasirmu. Hah? Men. Datenge ngulo lho tinggi. Yo. Pesan Tak tadi. berarti sak mono to. Men iki. Lah iki nyapro kok ceklek iki. Bolong kuwi. Iki nyapro kok ceklek. Woi, kena. Wes penak iki. Oh, sopire ketok ganti. Kurang, Jek. Nyapa cah over terus. Apot banget tenang. Lepet ditipane kuwi. Colong. Oke. Aduh, bapak. Wes. Wes to, katut. Melayu bi, melayu. Putra Melayu. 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 Tenan lho. Tarep nyeblok ning alas pisan. Ngapa lah ini? Itu mentah-mentah tuh. Iya, ada lah bukan. Tipe tengah. Mungkis. Sini nih. Naik saban cotek. Astagfirullahaladzim. Lagi Trenggalek nih, Marpedian kayak Trenggalek. Asli Trenggalek, Pak. Allahu Akbar. Apa nih Mas? Ya, Cul, tipe. Coba. ya. Cul, tipe. Coba. Tidak tahu lemon. Mati apa iki jenenge? Kok elak ya? Keren.